nek sugih iki ya keamanane terjaga. Keamanane nggon ndi to, Mas? Nganti untuwe dipageri yen ora kemalingan. Lah aku iki cah setiti kok. Aku nek nyeleng iki ora neng bang, ora neng celengan. Tak wujudke neng untu. Iya, lirik ben aman. Aman. Apa tumon maling ngobak-obak cangkem ra ya ora neng to. Iya, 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 iya bener. Pom bensin perapatan taruh wong sokono wah wae sinden wayu banget mesti indah kaya ngopo wonge teko kene ora enak dipangan ngerti asline nggih ora enak dipangan kuwi iki nyerik-nyerike ngene iki kowe iki le ngrahapi nggih ambonono telung gelas kok ora kowe rahap banget oh dadi aku gen mendem tele-tele sik ngono wah jan bendera sabane. Lah iya. Nek yen ngapunten suarane ra kaya biasane, Mas. Yo ora masalah wong jarakan ora maido seniman seniwati nek sasi ngene iki yo kono kene iki mesti yo bladekan kuwi wis sak pase. Ora le perkara bladekan. Lho, kepiye kuwi? Saploke aku bar meskram ki sakyane suaraku rung pulih. Masyaallah, meskram. Iya. Wah, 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 wah. Kaya dibulung-bulung ana wae meskram. Ya ra liwat bolongan ya tak lepeh to. Kaya ngene kok meskram kuwi lho. Kucing, Mbak. Iki demen ya pernah memang operasi. Operasi apa? Bayi tabung ora berhasil. Terus? Lawang tabung gas ledos. Iyalah. Suara kurang pramono. Ning wasis ngungro ngungro marang bendera tias lestio pijer ngincangake terus tresno sesi demam. Monggo katur langgamipun setunggal lelagon mangke tata cara kawiwitan. Luweh becik patenono timbang limang kincang malismu
Kula nuwun Mbak Apri. Desa Su